Aku ya tau buka cukur. Ah wis ngerti aku ora usah. Gah wis ngerti aku. Ya tak omong sih to, Tru, ngene nyegati kok. Ora perkara nyegati ning aku ngerti. Nuwun sewu. Wonten satunggiling brahmana ingkang prapta wonten ing Arga Arjuna. Menawi dipun keparengaken panjenengan menika brahmana saking pundi? Sinten peparapipun Mremban? Menawi paduka dangu kaliyan kula menika pandhita saking pertapaning Cakrawala wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Resi Janaka. Panjenengan sinten Mremban? Kula ingkang ngrenggani wonten ing Ardi Arjuna mriki. Kula ugi amadeg brahmana muda namipun Resi Arjuna Njelur. Begawan Arjuna Njelur inggih kasinggihan mekaten. Tru. Kaya padha ya, Tru. Heeh. Baguse ngendikane le gandem ya meng kok trondol ya, Gong. Paling le cukur kebablasan, Mbak. Ora ana wong cukur kebablasan. Aku tau cukur turadite tak ora tak jaluki susu tak kon genepi. Heeh. Malah dibutak. Cukur kok genepi ora. Senengane. Aku ya tau buka cukur. Ah wis ngerti aku ora usah. Gah wis ngerti aku. Ya tak omong sih to, Tru, ngene nyegati kok. Ora perkara nyegati ning aku ngerti. Oh ya tau buka cukur rambut ngisor pelem ngono. Mergo lek ku buka ning ngisor wit pelem. Ha kok peleme iki diorek-orek karo cah cilik dibusak. Oh. Ah tulisane terus buka cukur rambut ngisor. Ora ana wong cukur babak ngandel ora. Wis do ngerti to, Tru? Mulane iki nek gawe ngono iki nganggo hitung-hitung ora sak penake dhewe. Apa ya terus sing ngundungan? Ah ya mbuh kok. Ngono kuwi jajak-jajak kok. Ponokawan padha menengo dhisik. Aku tak ngaturi ngacarani rawuhing pendhita muda iki Ponokawan. Mboten kula nika gumun kok persis kali jenengan lho, coreke pasuryane jan jebles ora ana bedane ya, Tru. Lan wonten menapa dene paduka Resi Janaka rawuh wonten ing Ngardi Arjuna mriki Mremban. Oh, jenenge ya padha ki. Jenenge ya Janaka ki. Gong, Jenenge ya Janaka. Sapa sing jangan nangka? Sing arep mangan sapa ya ini? Janaka ora jangan nangka. Oh ya wis kuna kuwi, Gong. Heeh ya. Kowe sing totoke mbiyen-mbiyen. Nggih. Estunipun nalika semanten kula menika rencang dhateng pun Prabu Duryudana ingkang negarinipun bedah karana bnyedah dening satunggiling yaksa ingkang namipun Prabu Aji Gineng. Nanging parandene kasekten kula dereng mangga priya mengsah Prabu Aji Gineng. Tumunten kula dipun getak kamprung mapan wonten ing Argi Arjuna mriki Mremban. Menawi mekaten menapa boten langkung prayogi jengandika Mremban Resi Janaka sawetawis mesanggrah wonten ing Ardi Arjuna mriki Mremban menapa paduka Sang Resi Arjuna Njelur boten kawratan sabab menapa panjenengan lan kula sami-sami brahmana ing mestinipun sami tulung setunggalan setunggalipun. Aduh Mremban, menawi telu mekaten kula namung ndederek menawi dipun keparengaken sawetawis kula badhe mapan wonten ing Ardi Arjuna Njelur mriki utawi wonten ing Ardi Arjuna suwita dhateng paduka Sang Arjuna Njelur. Monggo Mremban kula kanthi manjing saklebeting pertapan Mremban.